Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing wingking kok ndangak-ndangak mboten jawab salam. Napa mboten ketinggal? Oh, kewarken nggih. Baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak e. Sepindah malih mangke nek kompak kula ngajine mboten dangu-dangu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, berarti tiang mriki mboten remen ngaji dangu-dangu nggih. Niki wau kompak. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana muhammadin. Mongka ana sing jawab maneh. Asik amuk-amuk kok wae. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin. Sing gak seneng ngaji ngono toh. Wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-zahirin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. وقالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم أما بعد جلساء الكرماء والفضلاء رحمكم الله para alim, para ulama, para kiai wabilkhusus panjenenganipun Kiai Haji Nur Kholis ingkang tansah kita hormati, panjenenganipun Kiai Cipto Rasa ingkang tansah kita hormati, sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat, khususipun tokoh masyarakat Kelutuk dan sekitarnya ingkang tansah dahat kinurmatan, sohibut dakwah Bapak dari sekeluarga nggih. Para bapak, para ibu ingkang tansah dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Tak dongakne dirahmati Allah kok gak amin blas. Kasep. Dungane mau amine keri. Tapi nek kula ndonga muga-muga ingkang rawuh dalu niki sedaya tansah pikantuk rejeki ingkang kathah halal lan barokah. Lah sing ngongkon amin ni sapa? Nek urusan rejeki kau wompak dirahmati Allah lombidek gak muni amin belas. Mempelai berdua yang berbahagia alhamdulillah saiyak saeko proyo dalu niki kelolan panjenengan rawuh wonten ing mriki majelis dalam rangka hormat mempelai berdua yang barusan diakad nikah terus sakniki resepsi. Hormat resepsi pernikahanipun yang diminta engkang dipun suwun kalih mempelai berdua rawuh panjenengan sedaya saged mbiyantu donga mugia rumah tangganipun dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya namung niku tok pinyunane pengantin kalih niku Pak Bu. Saestu manten anyar yo kula ken nuturi apa wong manten anyari ra ono salahe. Lho nggih mboten. Manten anyar iku mboten gadah salah, wong lanang onoke bener, wong wedok onoke bener niku manten anyar. Makane dikatakan yaumil asal bulane niku bulan madu. Madu niku onoke legi tok ra ono paite blas. Ora usah dituturi. Sing perlu dituturi niku manten lawas, soalnya nopo entek madune karintupe.
Lho nggih napa mboten? Sing dituturi manten anyar napa manten lawas? Nek manten anyar niku mboten nenten klirune. Entute manten lanang ambu nangka kok, Pak. Makane nyuwun sewu para bapak, para ibu, didongakne niku perlu nggih to? Didongakne butuh donga kula lan panjenengan sedaya ora ana salahe wong lanang, ora ana salahe wong wedok. Tapi nek manten-manten lawas subhanallah, gak ana benere wong lanang, gak ana benere wong wedok. Nggih napa mboten? Ana tukaran tok. Gak kelingan biyen manten anyar ngene iki dijejerno. Onten tiyang mriki sing senengane tukaran? Kathah nggih. Nek ndelok potongane akeh, ngoten lho. Cuma kalau menengae aku ya roh jane wonge ngoten. Subhanallah, hadirin yang dirahmati Allah. Makanya monggo kelolaan panjenengan sedaya di dalam mengarungi bahtera rumah tangga nek saged kun imaman muto'an au makmuman muti'an. Jadilah imam yang sanggup ditaati oleh makmum, jadilah makmum yang sanggup mau taat kepada imam. Sakniki akeh diwolak-walik. Akeh imam ora iso ditaati makmum, akeh makmum ora gelem taat marang imam. Mriki nggih wonten? Kathah wong kluthuk. Diwolak-walik kudune kan nek imam iso ditaati makmum niki mboten imame nglembosi karepe dhewe. Kadang malah wong lanang wedi karo wong wedok. Lah ngoten nggih? Melok PSTI Persatuan Suami-Suami Takut Istri, kadang DKI di bawah ketiak istri. Ora cocok karo ayat Quran ingkang diwaos niku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa. Sing kulino ngaji ya mesti langsung Allah. Sing gak kulino tak sawang ya ngawah ngene to. Muni ya Allah lah oleh ganjaran apa. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa. Muni mau ngawah saya muni Allah karo batin enak suarane cah iki tiba yo anggitmu. Lho temen ana Pak sing batin enak suarane ngoten niku ana nggih. Aku roh wonge soale. Lho nggih di batin toke krasa kok aku Pak. Kok GR mboten, kok GR mboten. Sumpah ana sing batin enak suarane ngoten niku enak nggih. Onten. Aku roh wonge. Niki sik swara nomor 3 Bu, Pak nggih. Suara nomor 1 nomor 2 mboten klotokne teng mriki. Nek kalau dalaken teng mriki semaput sampean. Didalaken nah. Ora usah entuk tok Bu nggih, mboten usah. Aja batin sampean, batin enak suarane, aku roh wonge. Tapi nek dibatin suara enak gak patek sepiro. Ana sing batine luwih nemen. Kiai ini kok ireng-ireng iki aliran sesat ya ngoten. Ana tak jarno ya aku roh wonge ya nggih. Niku sik rada apik, enak sing batin luwe gak enak. Kiai ini kok cili endik ya ngoten nggih. Sumpah ana wonge sing batin. Ketok wonge kok kene iki. Ngenten iki nek tak tunjuk gak kira keliru lho, Pak. Ayo tak tunjuk sing batin kula cili endik kok tak tunjuk nggih. Tak tunjuk nggih. Gembok tekne keyakinan kula nggih. Wedi wonge. Pokoke tengah-tengah Pak wonge, Pak. Tak tunjuk nggih. Mundhu wingklu e. Mboten. Ora usah ditunjuk. Kula nggih mikir Bapak Ibu lapo sih nunjuk-nunjuk wong ning ngarepe wong akeh. Pokoke aku roh wonge lungguh kursi pokoke. Pun para bapak, para ibu, para rawuh, wong lanang-lanang, pemimpin-pemimpin untuk orang perempuan, jadilah pemimpin yang tegas, jadilah pemimpin yang bisa diikuti oleh makmum, aja dadi pemimpin sing sak karepe dhewe, ora iso dieloki karo makmum. Didongakne mempelai berdua ini menjadi pemimpin yang tegas mumpung sik manten anyar. Saestu
Yang menentukan itu di saat manten anyar. Wong wedok iso basa ning wong lanang niku, nek manten anyar niki sing lanang gelem basa ning sing wedok. Nggih napa mboten? Ayo coba Mas Pri Anto kali Mbak Rumiyati, mumpung durung kasep Mas basa. Wong wedok niku basa nono, ngolak mesti bali basa ning wong lanang, sumpah iya kok. Bener Bu, kira-kira Bu. Jenengan nek dibosoni karo bapake jenengan boson apa mboten teng bapake? Oh, kadang wong lanang niku cuma ngarepno wong wedok dikongkon boson ning wong lanang, wong wedok dikongkon ngajeni nang wong lanang, cuma wong lanang ora gelem ngajeni ning wong. Betul. Leres napa mboten? Jare ibuke betul, Pak, rumangsa oleh bolo. Lo kenyataane ya ngono. Makane nyuwun sewu mumpung durung kasep Mas Rumia, Mas Prianto nggih, basa neng Mbak Rumiyati. Niku wau kula angen-angen jenenge Prianto kalih Rumiyati. Insyaallah niki judu dunya akhirat. Ale manten sak Indonesia bahkan sak jagat sing lanang jenenge Prianto, sing wedok jenenge Rumiyati niki namung teng mriki tok. Ndek ngenane ana teng Sidoarjo sing lanang Prianto, sing wedok niku Srining sih. Ndek winane ana sing wedok jenenge Rumiyati, tapi sing lanang Eko Prayitno. Dadi sing teng mriki niki namung sing lanang jenenge Prianto, sing wedok niku Rumiyati. Niku nek disingkat PR, berarti manten anyar senengane nggarap PR. Lho kok diguyu to, Bu? Para bapak, para ibu, para rawuh, jamaah yang dimuliakan Allah. Ayo jadi imam yang sanggup ditaati oleh makmum. Jadilah makmum yang sanggup mau taat kepada imam. Wong wedok niku syarate nerima pandume wong lanang. Diwehi blonjo pira wae karo wong lanang, matur nuwun. Nyuwun sewu nggih, kok ana wong kluthuk nggih, wong wedok dibelanjani karo wong lanang, dibelanjani kali bapake. Iki lho Bu, belanjane gawe sak wulan. Terus gelem muni, matur nuwun Pak, muga-muga rezekine jenengan tambah barokah. Niku ganjarane padha karo khatam Quran 30 juz. Nak dereng nate mireng to? Bu, wong wedok nek dibelanjani wong lanang kok gelem matur, matur nuwun Pak, muga-muga rezeki jenengan tambah barokah. Ganjarane padha karo khatam Quran 30 juz. Tapi ya wangel muni matur nuwun ya wangel. Lho nggih mboten. Wong dibelanjani iku lho Bu, belanjane gawe sak wulan. Kok gur samene sembarang mundak blonjone pancet bayar ditambahi. Liane mbok ganti, wani mbok enam ya. Lho kok iso teko ndi-ndi? Enten wong kluthuk ngenten iki. Enten apa mboten? Kudu ngapa yo? Subhanallah, niki lho model wong sak mangken. Muni matur nuwun iki lho wangel. Padahal matur nuwun niku basa Jawa, nek basa Arabe jenenge syukur, nek basa Indonesiane jenenge terima. Terima kasih, terima sangu. Jadi syukur niku basa Arab, nek basa Jawa nih matur nuwun, nek basa Indonesia nih terima kasih. Terima kasih, wong sing syukur itu wong sing pinter terima kasih. Jadi syukur niku terima kasih, terima kasih. Habis nerima mau ngasih. Lho niku lho wong syukur. Ana wong niku gak gelem syukur, senengane diwehi tapi gak seneng wehi. Enten kluthuk. Niki wonge ya teko. Enten kluthuk. Senengane diwehi tapi gak seneng wehi. Enten. Niki piantune nggih rawuh. Klambi apa, Bu? Klambi apa, Bu? Se enten wong niku senengane diwehi tapi gak gelem ngwehi. Niki kluthuk nggih enten? Piantone nggih rawuh. Klambi napa, Bu?
Untung aku gamis ireng aku. Welek atimu lho yo ditakoki ireng. Iso nyuding-nyuding aku lho sampean. Subhanallah. Niku mboten syukur. Nek syukur niku terima kasih, habis nerima mau ngasih. Imbang ana mlebu ana mlebu mlebu. Jawaben to. Mlebu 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 mari mlebu. Enak, Pak. Lah nggih mlebu tok nek gak metu lara sampean. Ya aja mblakrak pikiranmu, Mas. Kok ngeresmen iki lho. Ngunjuk niku nek gak iso pipis dadi penyakit napa mboten? Dahar gak iso BAB dadi penyakit napa mboten? Rezeki mlebu tok gak tau metu lewat sedekah, penyakit ning harta benda panjenengan sedaya. Bapak dari dalu niki ngajak kelolaan panjenengan sedaya syukur datang ngarsa dalam Allah oleh rezeki, diwehi rezeki kali Gusti Allah, ngundang panjenengan sedaya diwehi mangan kabeh, diwehi dahar kabeh, ana sing mlebu ya ana sing. Lho niku lho jenenge syukur. Allahumma ayo didongakne mempelai berdua ingkang sampun ganti baju niki nggih. Wow, ijo-ijo sakniki. Kuning ngoten nggih. Sampeyan ngwasi kula ora usah ngwasi manten. Oh, sing ngaji aku sing diwasi manten. Aku ngaji nek gak diwasi gak pede ngoten lho nggih. Diterusne napa mboten? Lah niku wau nek saged malih kun kal yadaini wala takun kal udhunaini. Jadilah mempelai berdua, jadilah di dalam rumah tangga wong lanang bagaikan kedua tangan, wong lanang bagaikan tangan kanan, wong wedok bagaikan tangan kiri. Dadi koyok tangan loro, aja dadi koyok kuping loro. Niku dalam rumah tangga maksudnya yok nopo lambange tangan niki rukun, Pak. Gak tahu tangan ini jebotosan dhewe sampai gudres-gudres mboten nate. Onoe yo nek tengen gatel kiwa ngukuri. Nek kiwa gatel tengen ngukuri, gatel bareng kukur-kukuran niku tangan. Lho nggih mboten. Didongakne Mas Priyanto kali Mbak Rumiati. Mbok menawa Mas Priyanto pas masuk angin, Mbak Rumiati gelem ngeroi. Nek Mbak Rumiati masuk angin, Mas Priyanto gelem ngeroi, masuk angin bareng kerok-kerokan. Lho lak penak ta nggih. Niki mempelai berdua rumah tangga kedah ngoten. Meskipun tugase dhewe-dhewe tangan niku rukun, tangan tengen tugase enak, Pak. Wong lanang niku tugase penak, roh kahanan jaba. Metu ndelok kahanan jaba, roh terus kahanan jaba. Wong wedok lho tugase ndek omah terus bendino. Tangan tengen tugase penak, tanda tangan tangan tengen, dahar tangan tengen, nggih mboten? Nrimo dhuwit tangan tengen, salaman tangan tengen. Lah kiwa tugase kuil-kuil ning mburi. Ngresiki omah, ngepel omah, nyaponi omah, umbah-umbah kora-kora ngedusi bocah. Niki tugase tangan kiwa, tapi tangan kiwa niki mboten meri kalih tangan tengen. Soale nopo? Tangan tengen niki pangerten. Yo, aku sing salaman. Yo, aku sing tanda tangan. Yo, aku sing nrimo dhuwit. Tapi nek oleh dhuwit akeh, tak tukokne arloji, tak tukokne cincin, tak tukokne gelang sing nganggo tangan kiwa. Lho niki lho, makane gak protes tangan kiwa niku. Soalnya tangan tengen pangerten. Wong wedok ora protes neng wong lanang, soalnya wong lanang ngerti neng wong wedok. Saged dipaham mangenten iki. Ngapunten jenengan menteleng ngene nggih ngrungokne ya. Kuatir aku ngotot-ngotot gak dirungokno blas. Niki mengke sampai jam pinten sih pengawasan ngenten iki? Mboten biasane kluthuk sampai jam pinten? Hah? Kok jam 1. Jam pinten, Pak? Oke, malah jam 2 kae sapa? Sing gara ustaz kiai ndang cepet mati ya sampean iki ya. Jam 2 sak cekape ngono bijaksana jam 2. Aku ngaji teko jam 2 tenan, sing ngaji kali sing rungokno meh padha nggih. Setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah jenengan sing matur sanes kula nggih. Pun sak cekape mawon. Dadi jadilah kayak kedua tangan. Enak, ora kakean protes wong wedok diwehi pira wae alhamdulillah.
Lila, makane nek nguwei gelang, gawe gelang tangan niku ya tetep tangan kiwa. Kono wong kluthuk gawe gelang jam tengene tangan tengen niku jenenge rada sampel. Ora pangerten ning tangan kiwa blas. Tangan kiwa sing dihiasi. Lho ngene apa mboten? Makane kun kal yadaini wala takun kal udhunaini. Nek iso dalam rumah tangga ojo kok dadi kaya kuping loro. Kuping loro niku sak endas tapi ra iso ketemu. Sampai iso nemokno kuping tengen karo kiwa. Sing iso nemokne ya wong wedok-wedok ndayak sing tuwek-tuwek iku kupinge dawa-dawa niku nggih. Niku saged ketemu. Nah, kula lan panjenengan ra iso nemokne kuping kiwa karo tengen. Sak omah tapi gak tau ketemu. Sing lanang teko sing wedok metu, sing wedok teko sing lanang metu terus-menerus padahal sak omah tapi gak tau kumpul. Adik sifate kuping niku irenan, meri. Nek sing tengen niki 3 gram, kiwa mesti njaluk 3 gram. Lha apa ana kluthuk sing kiwa 1/2 gram, tengen 1 gram setengah ngoten. Enten apa mboten? Dilokne tanggane rada sampel arek iku anjene kok. Subhanallah, sifate kuping niku meri. Dalam rumah tangga ora kena iren-irenan kelolaan panjenengan. Mas yo gaene wong wedok dikerjakne wong lanang yo biasa, gaene wong lanang dibantu wong wedok yo biasa. Nek saged monggo aja kaya kuping lo, kuping loro. Modale wong rumah tangga hati nek wau diaturaken kalih Pak Nur Kholis nggih, modal kunci rumah tangga niati karena Allah krana sunah Kanjeng Nabi. Nek wong Jawa matur modale saka ati. Makane wong MC Jawa biasane matur gegaraning wong akrami nika lho Pak. Dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Modale wong rumah tangga bukan harta, bukan rupa, bukan wajah. Nek nikah krana ayune, nikah krana gantenge niku gak suwi dalam pernikahan. Nikah krana sugihe gak suwi dalam pernikahan. Yang menyebabkan rumah tangga bahagia bukan cantiknya, bukan tampannya, bukan kayanya, bukan miskinnya. Nyatane awakeh wong ganteng karo wong ayu padha pegatan. Nggih napa mboten? Ora sithik wong elek-elek uripe awet gak pegatan blas. Bukan karena kayanya, nyatane akeh wong sugih padha sugih uripe rumah tanggane berantakan. Ora titik wong melarat-melarat rumah tanggane bahagia. Nggih napa mboten? Sing dadakne bahagia rumah tangga bukan kayanya, bukan tampannya, bukan cantiknya. Duwe bojo ayu niku malah subhanallah buah simalakama. Ayu niku kan sementara to, nggih to? Umur 20 ketok ayu, selawe ketok ayu, 30 sik lumayan, 35 sik ketok bae nol. Ngapunten petang puluh mendukur, swidak mendukur, wedak lho gak nempel blas Bu. Berarti ayu cuma sementara, karuan bojo elek Pak, tambah suwi tambah. Wis biasa ndelok wong lho ngono. Nek biasane bojone ayu, meteng kok tambah elek, ketok wong jobo kok tambah ayu malah bingung lho, saiki sing ayu kok wong jobo. Tapi nek bojo elek tambah suwe, tambah elek, Bro. Makane asline nung golek bojo niku enakan sing elek aja sing ayu. Nggih. Aku ngenten iki ya ngapunten sing elek-elek ben payu ngoten lho. Ora njukuki sing ayu tok. Dongge, bojo ayu ati jenengan gak tau tenang, Pak. Sampeyan gonceng gawa lunga dilirak-lirik wong sampinge. Mlaku-mlaku ning pasar bolak-balik dilirik wong. Nek bojo elek, sapa sing ping lirik? Ayo. Jam 1 bengi bojo sampean bojo ayu tinggalen ning alas jenuh mriku. Diluke gawa wong, Pak. Tapi nek bojo elek tinggalen masih jam 1, gak kira ana sing gawa. Asline ngono enakan bojo elek lho, Pak, nggih.
Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, makanya monggolah kelolaan panjenengan modal nggih, utuhnya rumah tangga bukan cantiknya, bukan kayanya, juga bukan tampannya. Bahkan nikah di hadapan Ka'bah sekaligus bukan jaminan utuhnya rumah tangga. Gak percaya ponakan kula dhewe Paramita Rusadi. Lho kok nyebek-nyebek ketoke gak percaya sampean nggih. Delok teko ndi ngoten ta. Nikah di hadapan Ka'bah sekalipun belum menjadi jaminan utuhnya rumah tangga. Modale teko ati, ati niat nikah karena Allah, Mas. Nek wis krana Gusti Allah, separo agama jenengan pun sempurna, tinggal yang separo kita sempurnakan melalui melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Salate yo dilakoni, nek biasane ijen durung jamaah wis duwe bojo terus gelem salat jamaah. Saestu Mas Pri, Mas Prianto nggih, mulai sekarang nggih nyuwun sewu, tergantung panjenengan Mbak Rumiyati, tergantung wong lanang didik mulai manten anyar niki. Ojo ngenteni engko setahun rong tahun, saiki boso, meskipun durung boso, pacaran gak boso, mulai saiki boso. Engko lak boso meruwidil. Lho nek rumah tangga lanang wedok niku basa arep padu lho wangil, Pak. Kula niku nyuwun sewu, krana bojo kula niku tak basani, sampe sakniki ya basa mlitis teng kula. Sampeyan kok nyebek-nyebek ketoke gak percaya niku. Wong wedok krana tak basani ya basa, alhamdulillah. Tukaran iki gak iso, paling-paling nek nemen ya nangis ngono tok wong wedok niku. Nggih napa mboten? Coba nek gak iso basa sampean delok wong wedok iki masyaallah nek nyelathu wong lanang gak ana enteke. Ngapunten mriki sing nyelathuan niki lanang napa wedok? Sing cerewet niki bapak napa ibu? Sing akeh ngomongnya bapak napa? Sing ngecemes bapak napa ibu? Sing rabian bapak napa ibu? Urusan rabian bapak. Asline ngoten nggih sami Pak, nek urusan rabi niku sami. Nggih, masih bapak ya kawin karo ibu. Ngene ngelokno. Sapa sing rapian? Padha masih wong lanang ya kawin karo wong wedok. Lah masa bapak kawin karo wedhus anggitmu, Pak. Saestu sami niku. Cuma rata-rata sing cerewet niku wong mriki bapak sing cerewet nggih. Makane kelutuk ya ana istilah. Cene kok niku lambe-lambe lanang ya ngono iku wong. Rata-rata nggih ibu-ibu. Makane nyuwun sewu para bapak para ibu dan khususnya mempelai berdua, ayo Mas mumpung si awal tata rumah tangga sedini mungkin, ojo sampe kaset ngadepi wong wedok niku alusono, terus bosonono terus cek gak nglamak neng wong lanang. Wong boso iku ora merendahkan diri yo. Nggih napa mboten? Wong boso niku merendahkan diri napa mengangkat derajat diri? Mengangkat, bukan malah merendahkan. Wong lanang kok bosone wong wedok, nandane wedine wong wedok, mboten. Justru malah mengangkat martabat orang laki karena akan diikuti oleh seorang istri. Para bapak, para ibu, para rawuh, ujian dalam rumah tangga niku macam-macam. Kula saderenge matur kata-kata tak tanglet teng jenengan. Sakjane wong omah-omah niku nambahi masalah napa ngurangi masalah? Jujur mawon jawabe jujur, wong omah-omah niku nambahi masalah napa ngurangi masalah? Nambahi sedaya nggih. Lah lha apa sampean nikah iku lha apa? Ya nambahi ya ngurangi ngeten nggih. Rungokno Mas Priyono nggih. Rungokno Mas Priyanto rungokno. Ngapunten, wong omah-omah niku nambahi masalah napa ngurangi masalah? Rungokno Mas. Jare sing wis nikah nambahi masalah, ngeten nggih. Ya jelas ada masalah yang tambah, tapi juga ada masalah yang berkurang. Ya sing jujur mawon jawabe. Lah di dalam napa menghadapi masalah kudu pinter-pinter kula lan panjenengan berdua nggih. Nek ana masalah aja dindem, ndang langsung wae diselesaikan berdua. Nek teng tembangan ini lho, wong jejodohan pancen akeh cobaan, yen gelem sabar bakal oleh kamulyan. Abot sanggane ngelakoni kesabaran, buktine akeh
keluarga sing berantakan, direwangi pacaran nganti tahun-tahunan, ananging kabeh iku ora dadi jaminan. Ya Allah, duh Gusti, paring ono ketabahan. Allahumma, Allahumma, diterus nih mboten derengan tuh. Enten sing badhe wangsul. Mumpung durung Mas, menawi badhe kondur monggo kula aturi kondur. Engko tak terusne panjenengan kondur tak suding-suding mengke nggih. Enten sing kondur napa mboten? Mboten nggih. Menawi wonten monggo, monggo, monggo nggih. Tapi aja kabeh. Mulai kabeh kula ya bingung. Masuk kursi-kursi ingkang kula hormati, ini kan ya mboten bener nggih. Mula yen milih calone ojo kerono ayune, uga ojo kerono sugih akeh bandane. Tatanen niatmu ojo nganti salah, niatono nikah kerono ibadah, supaya pernikahane barokah, ora gampang bubra, sehingga keluargane sakinah, mawaddah warahmah. Allahumma, Allahumma. Lho niki lho para bapak, para ibu, para rawuh, niate ditenani Mas Prianto kalian Mbak Rumiati teng ati sing paling jero, niati rumah tangga ini hanya karena Allah dan karena sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak ndelok ayune, gak ndelok sugih, gak ndelok macem-maceme, tapi karena Gusti Allah. Nek enten keruwetan mesti Allah kiyambak engkang bakal ngudari keruwetan kelolaan panjenengan. Soalnya mulai awal pasrahe wis tenanan, tawakal wis tenanan, diuji kali Allah macam-macam ujian ora kengguh. Nyatane yo mau macam-macam ujian keluarga. Kadang sing lanang pinter golek duit, sing wedok pinter nyimpen duit. Omah-omah rong tahun wis iso gawe omah dhewe, wis iso duwe mobil dhewe. Lah ya apa wong sing lanang pinter golek duit, sing wedok pinter nyimpen duit, akhirnya dadi ngoten iku ujiane muncul. Dugi pundi mara tuwa wedok cerewet gak wis-wis. Ujian apa mboten? Ujian. Kadang mara tuwane gati, Pak. Mara tuwane gati. Masya Allah, sanji mantu lanang teko ini disambut, kadang dikekne kopi, tukokno rokok sembarang gati, tapi mantu lanange gateli, Pak. Kadang gak tau mulai bengi-bengi jam telu teko omah, ayy delosor masuk angin. Subhanallah, ujian. Kadang sing lanang wis pinter, moro tuwane ya apik, wong tuwane ya apik, sing wedok nguji tuku bolah lho telung dino gak mulai. Sampai dadi lagu Sri Minggat lho Bu. Ujian rumah tangga mau macam-macam nggih, jangan kelolaan panjenengan lari dari ujian. Tidak ada rumah tangga yang tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ayo kuatno ujian dalam rumah tangga. Bapak Ibu sing pun rumah tangga wis puluh-puluhan tahun, biasa nggih ngadepi wong lanang ojo kaku-kaku nggih. Wong wedok ngadepi wong lanang, napa wong lanang ngadepi wong wedok ya ojo kaku-kaku. Sing normal mawon kersane mboten tambah rusak rumah tanggane. Sugih melarat niku jatah saka Gusti Allah. Nek jatahe sugih ora kira melarat, nek jatahe melarat sumpah gak kira sugih. Lho aku ngomongin lek mentok to Pak nggih. Wong niku ngapunten nggih, nek jatahe sugih ora kira melarat. Masih santai kerjone, delalah niku order yo teko terus lewat telepon. Nggih. Wong jatahe sugih. Meneng-meneng telepon ya muni. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini? Agus. Agus siapa ya? Agus, Agus. Ya teko jatahe lewat telepon. Uberen sampai sundul langit nek durung jatahmu ra kira ketemu. Makane kuncine kan nrimo pandume Gusti Allah. Nek nrimo enak.
Donya niku mboten nguji kula lan panjenengan, tapi nek gak nrimo Masya Allah ndelok tanggane sugih niku malah senengane mentelengi neng sing lanang. Tonggone tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Sing wedok lu tambah mencap, mencep. Pak, pak, aku dadi bojomu pirang-pirangane tahun pancet ya gak tau ditukokne gelang. Deloken bojomu kalau omah-omah napa tanggamu kalau omah-omah rong taun nek kalungi gede-gede, gelangi gede-gede, bingkile gede-gede. Aku ket biyen mbok gelangi karet ora wis-wis lho ngoten iki. Lho bapake ngoten iki malah sewante jawab e, "Halah wong karet iki malah awet to, Bu." Awet awet apa? Gen jebret sampeyan iki awet ta? Model ngeten iki delok sugih tangga sugih melarat niku wis jatah saking Allah. Nek jatahe sugih temen gak kira melarat, Bu. Nek jatahe melarat ya ora kira iso sugih. Lho kula nerangne ngeten iki mburi dombaten, Bapak. Nek sugih melarat wis jatah rasah kerja, nek jatahe sugih ya sugih, iku koclok. Lho to ale napa? Wong kerja niku ya perintahe Gusti Allah. Keng teng donya ken ikhtiar lak ngaten nggih. Dikengken usaha, ya kerja krana golek ridho, aja kerja krana pengin sugih. Nek kerjane pengin sugih biasane ngawur, gak roh halal, gak roh haram. Nggih napa mboten? Masya Allah, tapi nek kerjane krana golek ridho, sing apik-apik dipundhut, sing awon dibuang. Niki lho, para bapak, para rawuh jamaah yang dimuliakan Allah. Barokah rezeki niku nek nerima. Sepira wae nek diterima tambah barokah rezekine. Ora ngoyo-ngoyo babakan sugih melarat. Kadang kan nonton to urip teng desa niku, nek ana tanggane sugih didik dicurigai, paling ngingu tuyul ngoten. Nggih mboten? Apa kok sugih, apa nek sugih dadak paling ngingu tuyul iki lho ngoten niku. Titik-titik ngoten ampun, sugih melarat tetep ana sing ngatur niku teko Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting kula lan panjenengan sedaya nek urusan donya aja mlebu teng ati. Syekh Imam Ibnu Athaillah menyatakan dalam satu kitabnya, ijtihaduka fi dhuminalaka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun 'ala intimasil 'ainil basirah minka. Ijtihaduka utawi oleh nemen-nemen ini siro fima ing dalem perkoro dumina kang wis den tanggung laka kadue siro watakok siru kalan sembrono ne siro fima ing dalem perkoro tuliba kang den tuntut laka maring siro dalilun iku ngono nuduh no alantimasil ainil basiro ingatasi kumprunge motoati mingka saking siro na'udzubillah min dalik. Pun sakit niki nggih. Pun ngertos nggih. Pun paham nggih? Nek wis gak tak terangno. Lah wis paham kok nggih. Wis paham dereng? Lho, empun napa dereng? Nek empun gak tak terangno. Dereng. Jenengan takok Yai Nur Kholis. Tuwenanen golek sesuatu yang sudah ditanggung oleh Allah. Rezeki pak wis ditanggung napa dereng? Di saat kita umur 120 hari dalam kandungan ibu, Allah wis netepno 4 perkara ketetapan yang ada pada diri kita. Rezekine, ajale, jodone, bejo lan cilokone. Nggih napa mboten? Wis ditiupne bareng karo Allah niupkan roh. 4 perkara sudah dicatat oleh Allah kepastian kelolaan panjenengan sedaya. Sembrono, maaf, bersungguh-sungguh mencari sesuatu yang sudah ditanggung oleh Allah, rezeki. Sembrono ngelakoni sesuatu yang nanti akan dituntut oleh Allah, salat 5 waktu. Niku menyebabkan kebusee moto ati kulolan panjenan saking ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dalik. Dadi wong niku nek ngejar dunya ninggalno ibadah tambah adoh karo sing nguwei dunya. Sinten sing nguwei dunya? Bos, sapa ngomong bos mau? Kerjaku nang pabrik kok sing nguwei yo mbayari yo pabrik. Sanes, hakikate ya tetep Gusti Allah. Makane mantep po karo sing nguwei dunya, aja mantep karo dunyane tok.
Aja sampai donya mlebu teng ati kula lan panjenengan sedaya kersane napa urip mboten ketere-tere diperbudak oleh dunia. Ayem lan botene bukan karena kaya dan miskinnya, tapi tentreme ati sing iso dijak sowan dhateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma pun niki lho para bapak, para ibu, para rawuh mboten sah dawa-dawa walimah. Jam pinten niki punan? Tengah rolas jamu kecepetan mas. Pripun terus napa sampun? Bapak ibu hadirin yang dimuliakan Allah, dunia sementara. Ayo saestu jangan terbujuk dengan bujuk rayunya dunia. Menawi Al-Quran matur, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mboten enten kehidupan dunia ini kecuali namung bujuk kelolaan panjenengan sedaya jangan terlena dengan bujuk rayunya dunia. Saestu bapak ibu ketoke koyo zo'o tibake nyatane cuma terbujuk urusan dunia. Kenikmatan dunia cuma sementara. Nikmate yo nopo leh donya niku cuma sementara. Tapi nek kenikmatan akhirat akan selamanya kita kenyam. Nyuwun sewu. Apa sakniki paling enak ning donya napa kira-kira, Pak? Nikmat di dunia sing paling nikmat napa kira-kira? Suke gak nikmat. Paling nikmat ya niki lho manten anyar niki lho, Bu. Lho nggih mboten. Kenikmatan dunia sing pol notok nikmate niku jimak, Pak. Kumpul suami istri. Sampean titeni, nikmate suwi napa mboten? Suwi napa mboten? Ora suwi. Makane wong Jawa biyen matur wong nikah niku nikmate sak klentheng sorone telung rendeng. Nikmate sak klentheng-klentheng sepira ya sak mono lho, Pak. Kumpul suami istri itu kenikmatan dunia yang luar biasa, tapi ya gur teng ngono tok. Ono teng sampai sak jam ngono, Pak. Kepleh jenengan nggih. Kenikmatannya cuma sesaat. Tapi tanggung jawabnya terus menerus niki lho, wong rabi niku, Pak, wong nikah. Makane wong biyen ngomong nikmate sak klentheng sorone telung rendeng. Tanggung jawab ini lho di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Napa malih nek Allah ngersakne ndang cepet nggadahi keturunan nggih, Mas Brianto kalian Mbak Rumiati niki kita doakan keturunannya menjadi keturunan yang saleh-salihah. Allahumma ngemban amanah saking Allah niku nggih angel. Saestu durung digodho karo sakniki sembarang larang. Beras larang. Beras murah napa larang iki? Kelentik larang, endok larang, blonjo sembarang larang, bayaran tetep buan akeh. Ono sambate ora ning Gusti Allah tapi sambate ning menungso, sambate ning tangga. Wong niku nek sambat ning tangga ora oleh tamba malah oleh bala. Wong padha sumpeke kok disambati. Lho nggih mboten. Lho nek sumpek ku sambat karo sing wehi sumpek ngoten lho karep kuwi Bapak Ibu. Lah sumpek kok sambat karo menungso ya padha sumpeke. Ora oleh tamba malah oleh bala ngalor ngidul kok sumpek terus. Kita harus ingat nggih, dunia ini sementara, tidak ada yang abadi di dunia. Kenikmatan tidak ada yang abadi, nggih. Cobaan, ujian juga tidak ada yang abadi. Makane nek pas jenengan sumpek niku Bapak Ibu, aja diterus-terusno sumpekmu. Ndang dipupus. Lah, sumpek niki ra kira suwi. Paling sedina rong dina entek sumpekku bakal teko bungahku, ngoten lho. Niku gedhekne ati, ora ana sumpek terus tiang kluthuk napa enten uripe sumpek tok gak tau bungah ngoten. Enten apa mboten? Mboten enten kala-kala ya Bu, ya bungah. Makane sumpek tidak abadi, bungah nggih mboten abadi. Nek pas jenengan bungah ndang cepet dipupus. Bungah ngene iki ya gak suwi, suatu saat ya bakal teko sumpek. Nek dawe Sunan Derajat jroning suka kudu tansah eling lan was podo. Ngoten nika dunia silih berganti kahanane urip iki nika lho Pak tansah gilir gumanti.
kula biasane nada dan dakwah. Cuma diundang mriki wae mboten sak nadae dadi mboten kula beto wae nggih. Nggih. Jenara diundang sak nadae nggih kula beto, nambah pira urusane arek-arek sanes kula. Lah batinmu gratis tok ya Pak. Urusane lare-lare. Bunga susah iku lumrah kabeh manungso ngalami, manungso ora kuoso bisane mung rencana, wajib usaha lan donga pangeran kang nentokno wong yen lagi oleh bejo rizki teko rati songko, wong yen oleh kabegjan sembarange sarwa gampang. Organe ngelak mas. Boten-boten, mantun ngenten mandhap Bapak, boten-boten nggih. Kok njaluk banyu boten. Mantun ngenten mandhap kok nggih, mumpun jam yah kaitan. Diterusne boten. Organe ngelak tapi nggih, gak usah organ nggih. Lamun perkara rejeki iku kaya misteri, ora bisa dimereni manungso kantun nampi, rina wengi di golei kadang malah ora nemoni. Lamun rejeki barokah dilalah malah tura, bila kamu hati rasa terus no yu terus no pinter-pinter nek wong kluthuk jak nyanyi ngeten iki pun kula lajengaken. Dadi ayo kula lan panjenengan kesempatan dunia yang cuma sementara, rumah tanggane dhewe dijogo, ku anfusakum wa ahlikum naro, ora usah goleki salahe rumah tanggane wong liya, ora usah goleki salahe kanca, ayo grayahi awake dhewe keluargane dhewe. Sakniki gampang wong ngomong bijaksana tapi nyatane ora iso bijaksini. Nggih mboten? Gampang wong ngongkon bijaksana, nyatane gak iso bijak sini. Goleki salahe wong niku muncul ketok terus, tapi salahe dhewe gak tau dikoreksi. Wong lanang sadurunge nyalahne wong wedok, koreksi dhisik kesalahanmu. Wong wedok sadurunge nyalahne wong lanang, delok dhisik kesalahane dhewe. Aja gampang nyalahno wong liya, kersane kula lan panjenengan dadi wong apik. Wong apik niku kuncine sakjane gampang. Orang ndelok eleke wong, ngoten mawon. Sibuk goleki eleke dhewe, menobati kesalahan kelolaan panjenengan kiambak. Niku wong apik. Tapi ngonten niku angel. Awake dhewe niku kan senengane kan goleki salahe wong. Ana tangga salah sithik dibuweber ngalor ngidul. Nggih mboten? Tapi kula nggih nyuwun tulung pesen nggih, nek kepengin ora dadi rasanane tangga, rasanane wong liya, uripo tepos liro karo tonggo, ngoten tok. Soale sak niki nyuwun sewu, sing biasane dadi bahan gunjingan di masyarakat, wong niku nek gak iso ndeleh awake ning masyarakat. Contoh medite setengah mati. Mriki enten wong medit? Mriki enten wong medit? Masih ana mosok ngaku aku nggih. Pokoke wonge teko ngoten nggih, ben dirungokno nggih. Kalau baleni, wong niku nek medit rata-rata nggih, rata-rata karo tonggo gak akur, malah dadi rasanane tonggo. Kula sering matur wong medit nggarai dosa. Baleni, wong medit nggarai dosa. Baleni, wong medit nggarai dosa. Ben krungu sing medit iki. Gak percaya tak paringi contoh. Mari duwe gawe ngenten iki. Contoh nggih. Sing duwe gawe kok wong medit, nek Pak Ndari mboten medit, nyatane jenengan diparingi daharan. Nek sing duwe gawe niki wong medit, mulih duwe gawe iso dadi rasanan wong sak kampung pengumuman. Sampeyan kok mentelengi kula ngopo? Lho nggih mboten.
apa neh kenek lambene ibu-ibu roto dietrek-etrek sekampung. Yuyu apa tadi? Mambengi sampe nang ndi gak teko pengajian. Aku lho luar kota, Dik. Untung yu sampean gak teko ya untung tak kandani lho. Gak teko kok untung ki piye to, Dik? Iya yu mambengi sembarang aku. Sing mimpin dibak yo aku, sing mimpin istighosah yo aku, tahlilan yo aku, donga yo aku. Dibak tak dawak-dawakno, tahlilan tak enak-enakno, donga tak kusuk-kusukno. Delalah lho yu suguhane lho gak memper tak kandani. Ya lah Dik, sampean disuguhi apa sih Dik kok cek nemene rawon yu rawon. Rawon kan yo wis apik to wong rawon iso iki daging larang. Iya yu tapi daginge telu cuwili cili samene mele lho nang piringku. Ngono delalah sing loro keliru laos lho yu. Kok ya apes men to Dik sampean niku. Lha sing dijak rasan-rasan yo nimbali yo Dik. Asline aku metu nang kota yo ora duwe tujuan liyo. Aku yo nglungoni wong kuwi duwe gawe. Lah taun kepungkur syukuran haji kan sing repot sapa? Sing masak yo aku sembarang yo aku ngene ku aku lho berkate dipadakne karo wong-wong. Adik berkate biyen gak memper tak kandani. Lho biyen berkate apa yo tak kandani sampean. Adae lho krawangan tuwi wis ngoten niku. Adik segone kemrewat. Lawe bantal karo senar tok lho. Apa iku ya mihun karo tahu. Wong medit niku masa dietrek-etrek karo tangga. Naudzubillah min dalik. Makane aja dititi wong medit. Hidup di dalam bermasyarakat pun adalah dunia ini cuma sementara. Yang kita miliki ini bukan milik kita. Sementara cuma titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Nek jenengan kepengin rumah tanggane barokah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, sebagian harta yang kita miliki yang dititipkan oleh Allah nggih, cetasus bukan milik kita. Ayo sisihno digawe kepentingan agamane Gusti Allah. Saestu niki Bapak Ibu, Mas Prianto kalian Mbak Rumiati mumpung durung nggih, rezeki ini bukan hanya untuk keluarga saja, golekno napa sisihno gawe metu minimal duwe kotak amal ndek omah, nek ana sumbangan apa-apa iku jupuken, wayahe sura yatim piatu iku tasarufno, insyaallah akan diganti oleh Allah dengan gantian yang berlipat ganda dan ini pasti. Pasti. Dadi ora dilek dhewe ge kepentingane dhewe tok. Wong medhi nyuwun sewu, kadang gawe awake dhewe lho eman, gawe mangane dhewe lho eman, saking kepengin bangun omah tingkat telu. Ngono lho mangane lho ben dina, gur tuku bakso sak mangkok lho ge sekeluarga. Enten model wong enten iki, gawe mangan dhewe niku eman. Padahal nek kula lan panjenengan infak sedekah urusan harta di jalan Allah, yakin wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Ngoten nika lho, akan diganti oleh Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Dadekne rumah tanggane barokah, putra-putrane barokah. Napa maneh sedekah teng kiyaine anak-anake, Pak? Nyuwun sewu nggih. Jenengan nek duwe putra kok mondok sedako teng kiyaine anak jenengan. Lho saestu niku kiyai kampung ojo dilereni. Minimal duwe dhuwit nggih tiap tahun nukokne sarung BHS teng kiyai-kiyai kampunge. Ya cipta rasa tukokne sarung BHS tiap tahun ngono. Mboten nate, Yai. Yo meneh taun meneh ben oleh. Lho kadang ngene iki mboten krasa, anak panjenengan dididik agama karo ulama, kalih kiai, tapi njenengan gak tau ngetokne sedekah teng para alim, para ulama, para kiai. Kitab Khumasi menjelaskan sedekah yang terbaik, mengeluarkan harta infak di jalan Allah yang terbaik adalah kepada para alim, para ulama. Sebab nopo? Nek wong alim ulama jenengan wae gak kira dipangan dhewe, mesti dimanfaatkan untuk yang lain, ge kebutuhan pondoke, ge kebutuhan madrasahe, ge kebutuhan Tuhan yatim piatune mboten dipangan dhewe, Pak. Tapi nek wong melarat sing gak tau nyekel dhuwit akeh, terus jenengan sedekahi dhuwit akeh, kadang malah ditukokne togel pengumuman. Lu bingung kadang. Lu makane monggo lah nyuwun sewu, kula lan panjenengan sedaya nek urusan harta jangan merasa memiliki karena itu semata-mata memang titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Yuk kita doakan mempelai berdua rizkinya barokah, keluarganya barokah, segera diberi oleh Allah keturunan yang soleh-soleha. Ala hadini as-solihah bi barokatil Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sinten iki? Enten kiye Mbak nggih? Saking kula kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih, jangan pulang sebelum doa mengke kiai ingkang donga. Nek ana sing mulih tak dongakne sandalmu pedhoto. Ngono ya sik ngewengkel tak cangking Pak sik gak pedhot. Mboten-mboten addu'a huwal ibadah nggih. Donga niku ibadah nggih. Addu'a muhul ibadah. Makane nyuwun sewu jangan pulang sebelum doa. Saking kula kirang langkungipun nyuwun pamuntan ingkang kathah ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.